Piye wae? Aku iki mangke mudik. Lho, mudik. Mudik nang omah. Babar das renek wong. Bro, mudik. Renek wong iki wae. Dhewe aku wae iki wae. Piye ngene wae rene wae. Ngancani rene. Ora enek wong. Neng kene iki wadem yen pas udan. Yen ora udan ya sumuk padha wae. Nah, kene mau iki ceritane iki aku ki mulih kok ngendi? Kokosan. Kokosan to, mulih terus iki tekan Sukarjo. Sukarjo ki udan deres. Nah, terus tekan kene nang mantol udan. Terus ki ya wis nang kene, nang omah ya gur dhewe. Ya ndek bojo kono dhewe. Bro, makku iki mangke entuk panggilan nanggone Pak Lurah. Mbuh kon ngopo ora ro. Mergone sesuk ki arep nang endi ngono makku. Aku ya ora ro. Go, dhewe aku yen ora percaya. Dhewe. Nang kamar yo dhewe wae aku wae. Go. Dhewe go. Dhewe wae. Ngono wae. Dhewe. Engko iki arep aku, arep arisan. Arisan Karang Taruna. Ya umume piye cah enom. Kaya melu arisan, mosok ya ora melu arisan ning desa lho, wae. Ning desa iki lho, wae. Ning desa. Wis ngono sik ya. Engko neh.